Kula baleni malih bahwa tasawuf itu madhep sing tenanan nang gone Allah Subhanahu wa taala, madhep secara total kepada Allah Subhanahu wa taala. La sidqut tawajjuh utawi madhep kepada Allah Subhanahu wa taala secara total niku masyrutun biridhahu. Syaratnya harus dengan perkara yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau panjenengan sedaya enggak iso madhep nang gone Gusti Allah dengan cara yang tidak diridhai oleh Allah. Kalau panjenengan sedaya enggak iso madhep nang gone Gusti Allah dengan cara yang niku mangko gak diizini oleh Allah Subhanahu wa taala. Mila tasawuf tidak akan pernah meninggalkan syariat. Tasawuf tidak akan pernah meninggalkan syariat. Ini kunci niki. Mila dikatakan bahwa fala tasawufa illa bifikih. Tidak ada tasawuf kecuali dengan fikih. Mboten enten tasawuf kecuali dengan fikih. Sebab lak wau dikatakan bahwa tasawuf itu sidqut tawajjuh. Tasawuf itu menghadap kepada Allah secara total. Berarti semuanya perilakunya niku kudu sesuai dengan apa yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah secara zahir napa sing diridani kalian Allah Subhanahu wa taala itu berada di dalam ilmu syariat. Engko gak iso wong nglakoni tasawuf ora katik fikih niki gak iso. Mboten enten dalane ngoten lho. Gak ana dalane. Ya apa awakmu kate nglakoni tasawuf ora katik fikih? Bisa jadi apa yang kamu lakukan itu malah sesuatu yang hukumnya secara zahir itu haram. Bisa jadi yang kamu lakukan itu justru makruh. Bisa jadi orang apa-apa nih ngoten lho. Mila wajib dhisik. Mila makane kabeh ulama tasawuf itu pada asalnya adalah ulama-ulama fikih. Mboten enten sing murni belajar tasawuf tok mboten enten. Mesti teko fikih. Termasuk Ibnu Athaillah As-Sakandari ingkang gadai al-hikam punika. Pada awalnya beliau itu anti malahan kepada tasawuf. Cuman kemudian setelah bertemu kalian gurune Abul Abbas Al-Mursi, itu beliau mulai tertarik dengan fikih. Apa tertarik dengan tasawuf. Ibnu Athaillah As-Sakandari niki fikih ngangge fikih Maliki. Bahkan beliau sampai berada pada tingkat sebagai seorang mufti dalam mazhab Maliki. Lajeng kepanggih kalian Abul Abbas Al-Mursi niki akhirnya tertarik untuk napa belajar tasawuf. Imam Al-Ghazali nggih ngoten. Imam Al-Ghazali niku sebelum ngarang Ihya dan lain sebagainya, beliau itu sudah ngarang-ngarang kitab fikih. Ada Al-Basit, ada Al-Wajiz dan lain sebagainya. Di mana kitab fikih karangannya Imam Al-Ghazali niki akhirnya menjadi induk dari fikihnya mazhab Syafi'i. Semuanya ngoten. Dadi enggak ono cara wong tasawuf liwat ora nganggo dalane fikih ora ono. Maka sebenarnya lek kepingin nglakoni tasawuf fikih itu harus mateng. Bahkan sakit kalau katakan orang melakukan fikih itu sebenarnya sudah bertasawuf. Wong nglakoni fikih niku sampun bertasawuf. Bab fikih niku ngatur ya napa carane kula panjenengan sedaya untuk tidak melakukan perkara yang tidak diridhai oleh Allah. Nah sehingga nggone fikih niku kan cuma napa nggih membahas ini hukumnya napa wajib. Lek wajib ya kudu mbok lakoni kan gitu. Sunnah ya lakonono. Oh iki hukumnya makruh tinggalno. Haram tinggalno. Ten fikih niku ngoten. Makanya wong niki lek belajar fikih dan melakukan fikih itu sebenarnya sedang melakukan tasawuf. Cuma lek fikih tok ucul ora kathik tasawuf nggih mboten saged. Niku akhire dadi napa isane mengkhelah hukum sing asale ndak oleh malah dadi oleh ya apa carane riba haram. Cuma ono carane cakne gak haram. Dekne wajib zakat. Cuma ono carane bagaimana dia terlepas dari kewajiban zakat. Iki yang kemudian menjadi tafassaqa. Maka Imam Malik sampai mengatakan
Niki sing masyhur napa ingkang dipun sampaikan kalian Imam Malik, man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaqa. Sapa wonge yang bertasawuf tapi dia meninggalkan fikih, maka dia bisa terjatuh ke dalam kezindikan. Zindik niku napa? Zindik niku zahire Islam tapi batinnya adalah kufur. Sing dilakoni kaya-kaya Islam tapi sing jerone adalah kekufuran. Niki lek tasawuf gak bareng karo fikih. Dan sekarang wonten beberapa fenomena. Wong gethu ngomong hakikat tapi gak bareng karo fikih. Gethu ngomong hakikat cuman tidak disertai dengan syariat. Akhirnya dhek gelem ninggalno salat. Alah, salat iku kan cekne eling to nanggone Gusti Allah. Lah daripada awakmu Allahu Akbar sampai salam gak eling blas aku sing meneng ngene iki tapi eling nanggone Gusti Allah. Lah niki tasawuf sing zindik yo ngono iku. Allah wong ngene. Gak salat cak. Yo sek salat iku kan kok ibadah lho, ibadah lha dikersakno karo Gusti Allah ya ibadah. Lah ora dikersakno ya gak iso lho ibadah. Lah ora wedi besok mlebu neraka. Neraka iku kan ya kersane Gusti Allah, hake Gusti Allah. Kan iso ae Gusti Allah nglebokno wong sing maksiat nang gone swarga, wong sing ahli taat nang gone neraka. Iki tasawuf sing gak bareng karo iki akhirnya dadi sintik sing kaya ngeten iki. Sehingga dia bisa mengingkari apa yang sebenarnya sudah menjadi kesepakatan para ulama nih mangga. Ana sing ngeten. Kasok bangsul nggih ngoten. Wa man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa. Barang siapa yang berfikih tapi tidak disertai dengan tasawuf, maka dia bisa menjadi fasik. Ayo kalau mau. Oh, ki jene kewajiban. Cuman iso wae disiasati bagaimana dia tidak melakukan kewajiban tersebut. Contoh misalnya ngene. Cuman iki contoh sing elek niku. Udhure salat. Udhure salat niku kan an-naum masyang. An-naum wan nisyan. Turu lali niku udzur. Jadi lek wong ninggalno salat sampai keluar dari waktunya ndak dosa karena ada udzur. Salah satu udzurnya adalah turu kalih lali. Turu menjadi udzure poso asalkan turu niki mangko istighraqul waktu, menghabiskan seluruh waktu. Mulai awal masuk waktu sampai metune waktu enggak eruh karena dia dalam keadaan tidur. Contoh, misalnya subuh ngeten niki gak tangi, blas gak krungu azan subuh, yo gak ngelilir babar pisan sampai engken jam 8 kawit tangi. Udzur ngeten niki secara fikih udzur. Lah. Secara fikih udzur. Ninggalno salate secara fikih itu adalah udzur. Cuma secara tasawuf kok iso awakmu ngono? Lha. Kok iso awakmu ngono? Moro nang gone Gusti Allah turu kok gak iso tangi iki piye lho awakmu lha. Elek nemen lek cara tasawuf. Cuma cara fikih ngene iki udzur, ora ana masalah ngoten ta. Dadi lek emak gondelan fikih tok ya wis. Melek bengi kok kira-kira jam 3 utawa setengah 4 kan dereng manjing subuh, turu wis. Sehingga subuh gak roh blas sebab dalam keadaan tidur. Lah kok gak sembayang? Udzur aku. Lah mana? Iki jorong ngaji fikih tok ora kate tasawuf. Rusak lha dene. Fasik ngendadine. Lah lek njupuk loro-lorone wa man tafaqqaha wa tasawwafa faqad tahaqqaqa. Barang siapa yang bertasawuf dan berfikih sekaligus, maka dia sudah melakukan Islam, iman, ihsan secara nyata. Kabeh dilakoni berarti. Dadi syariat Islam itu dadi wutuh kabeh. Wutuh kabeh. Secara zahir dia ikut kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, secara batin dekne njogo ati ojo sampai aku ibadah iki krana sak liyane Gusti Allah. Lah niki sing luar biasa sing kaya ngeten niki mangko. Makane tasawuf ndak iso gandhen napa ndak iso pisah kalih fikih.
fikih pun juga tidak akan bisa terpisah dari tasawuf. Ibaratnya lekne fikih itu adalah raganya, tasawuf itu adalah jiwanya. Fikih niku awake, tasawuf niku ruhe. Awak tok ora ono ruhe, ya dudu awake jenenge, dudu menungso iku batang ae jenenge lah, mayit dan iku jenenge. Ruh tok kan awake gak dadi apa-apa, kan apa-apane. Dadi enten syariat, ada hakikat. Syariat bila hakikatin atilah. Syariat gak ada hakikat iku suwung kan apa-apane. Kalau jenengan sedaya salat, nglakoni salat, tapi ora diresapi apa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari salat niki mangko. Kula jenengan sedaya wis pokoke jengkulat-jengkulit ngono tok. Niki atilah, kosong, suwung, ora ana apa-apane ngoten lho. Nah, sementara kosong wangsule nggih ngoten. Wa haqiqatun bila syariatin batilah. Syariat napa? Hakikat tanpa syariat itu batal. Nah, nikilah ingkang dados pokok pembahasan saking tasawuf. Nah, kemudian tasawuf itu sendiri bukan ilmu yang baru. Sampeyan kula sampaikan. Tasawuf niki adalah ilmu ingkang sampun dipun sampaikan kali Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cuman nalika niku durung ana jenenge. Nalika niku belum ada istilahnya. Istilah itu baru muncul belakangan. Cuman napa sing dilampahi kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu semuanya kita tasawuf. Jadi wong enggak metu kok niki. Nah, kemudian dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diambil yang banyak niki oleh Sayyidina Ali Karamwajah. Dan Sayyidina Ali Karamwajah nikulah orang yang pertama kali berbicara tentang tasawuf. Tapi tetap nalika niku durung ana istilah tasawuf. Sayyidina Ali Karamwajah gadai murid Sayyidina Hasan Al-Basri. Sayyidina Hasan Al-Basri gadai murid namine Hubeb Al-Ajami. Hubeb Al-Ajami gadai murid namine Dawud At-Ta'i. Dawud At-Ta'i gadai murid namine Ma'ruf Al-Karhi. Ma'ruf Al-Karhi gadai murid namine gadai murid namine pun As-Saqati, As-Sirri As-Saqati. As-Sirri As-Saqati gadai murid Sayyidut Taifah dados panutan kula panjenengan sedaya Abdul Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi yang dalam ADART Nahdlatul Ulama niki adalah rujukan pertama kula panjenengan sedaya dalam ilmu tasawuf. Dadi ana urutane kabeh. Andai kata diurut terus mawon sampai nanggone guru-guru kula panjenengan sedaya, sampai nanggone kiai-kiai kula panjenengan sedaya. Dadi niki bukan ilmu yang baru. Dadi mulai zamanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki sampun wonten. Karena ndak mungkin agami niki cuma ngatur secara zahir kula panjenengan sedaya tok mboten. Agama niki mesti ngatur zahir ya ngatur batin. Lalu sinten Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari insyaallah kita sampaikan wonten kesempatan ingkang badhe dateng.